alaika ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habib Allah, anta sahibul raudhah, anta darullah, anta sahibul Quran, anta sayyidul anam, anta sahibul sunnah, anta sahibul wasilah, liridha ilah bisyafa'ati rasulillah binyatim sholihah wasilah mahabbah fadilati ziratil makatil makarawah madinatil manawarah ilah hadratin nabiya lukuslallah muhammadiyya sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi minal anbiya'i wal mursalin khusus wa nabina adam wa aminah wa alaihi masalam Nabi Wadahud, Nabi Wafatir, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Nuh, Nabi Yahya, Nabi Ilyas, Nabi Sulaiman, Jami'il Anbiya'i wal Mursalin, khususan Malaikatil Mukarrabin, Jibril, Mikail, Izrafil, Israfil, Gerobang Katibin, Alayhim Salam, Sallallahu Qadirati Ruhi Kanjeng Sultanil Awliya, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, radhiyallahu anhu tasallallahu wa barakallahu dari hawa amat nabi majadihi wa sallallahu qadirati ruhi ashabi nabi awliyail karomen bi maqbaratil baqi wal maqla sallallahu qadirati ruhi syuhada ukhun sun sahabat hamzah sallallahu qadirati ruhi awliyail babat mujaba abdal autat awliyail kutub sahabat rahman sahabat karim sahabat sahabat karim wallahu anhu sallallahu alaihi wa sallam a'immatul arab imam maliki imam syafi'i imam hanafi imam hanbali rahimallahu anhu sallallahu alaihi wa sallam masyayikh qadiyah wa nafsatiyah wa jami'i turuqil muqtabar jami'il awliya itisatil jabiyah allati balagutin bi indonesia awal bersunan abal ratin rahmatullah saya malik ibrahim saya maulana ibrahim asmar ganti saya maghribi sunan giri sunan derajat sunan maulana maktumi ibrahim sunan bunang Sunan Muria, Sunan Kudus, Sunan Kalijaga, Raden Sahid, Kanjeng Sultan, Batang Sunan Gunung Jati, Jamil Aulia, Istilah Tinahdotil Ulama, Basam Sudin, Bakulil Bakara, Bahasyik, Ashari, Bawa Hafaz, Bawa Kudus, Basam Sui, Bawa Hadar Sita, Abdul Rahman, Bawa Hadar Sita, Bawa Hadar Sita, Bawa Hadar Sita, Adi Aulia, Korea, Wali Wali, Blitar, Wono, Terno, Bapak Yoso sesepuh Ratah Diso, Poro Guru, Poro Kiai, Poro Wali Sumber Boto, Ali Kumpul Keluarga Besar, Bapak Supriyanto, Ibu Anis, Ali Kumpul Ina Hadi Hilul Jamaah, Baina Baiko, Mbak Umatina, Wa Umatiko, Berjadina Jatiko, Wa Ahlina, Wa Alikum, Wa Limu Alimina, Wa Limu Alimiko, Wa Masyaikhina, Wa Masyaikhiko, Ali Kumpul Muslimin, Muslimat, Lantu Adhim, Ilayah, Milya, Pak Khususan, Poro Kiro, Diwa Sayyidi, sebagai maksud mahbubi bin Abad Yassil Karawi Batul Rima'i Batul Rizayni Rasulullah Kulati Bayi Maktul bin Abdul Hanan Jari Kuala Bayi Muntahu Wa Nusombo Wa Ambi Wa Rami Alikubur Muslimin Muslimat Latu Ahli Bila Yaumil Kiamat Bisa Fatih Nabi Ka Muhammad Wa Barallahu Dinubahum Wa Sadar Wa Uyubahum Wa Yuri Darujati Bil Jannah Biniyati Kusoleha Bidul Walidin Hasil Maktul Sahibu Raja Ibu Anis Bapak Supriyanto Misal Maria tidak apa dua ia berilah kalau masalahnya hasil makosi dan ada di jamaah sumber botol hotel komplitar di makosi di sini wal dunia wal akhirah bi barokati siri lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu ala jami'i ni'amihi alladhi anzal 'alaina bi fadlihil karim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
ba'di. Wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi sami'il alim minash shaytanir rajim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil 'alamin. Hadratil afadil sayyidatil masyayikh, sesepuh bini sepuhan si sepuh kasepuhan ingkang ngrawuh sedaya para-para pengasuh ingkang lebdo ing kamarung. Ingkang rinten kelawan ratri, mula wonten sandel mantar kitab suci. Sedaya para-para kiai, pejuang Islam, ilmuwan, cendekiawan, suryatan dan bidiatan saking BCNU, MBCNU, Ranting, Sumber Boto, Wono, Tirto, Blitar, pengasuh pondok, masjid, musola, majelis taklim, sedaya ingkang kaparingan derajat ilmu, para guru, senaoso panjenengan menika sampun wekdal ing sabda tama kebakti mular was kita kono ing babagan agama. Tasih kersa lenggah nenggo paring donga undanganipun garwa saking Bapak Supriyanto ingkang nembe nyampurnakno agama. Kula meberi wong sak desa Sumber Broto, Sumber Boto, tangga-tangga desa sak kecamatan ana tirta sing melu teka kabeh kesokan berkah donga para ulama mugia paring ana bejo mulya panjang umur panjang yuswa binjang mula pakoh bil jannah saged kumpul wonten swarga amin Allahumma amin. Wa fil muqaddimah Romo Kiai Haji Adib Fanani Alwi Pondok Pesantren Al-Falah Jaten Kadumangan ugi kiai-kiai senes ingkang boten kaabsen wonten tulisan mriki boten kirang kangge pun hormat bekti dhateng sedaya para-para kiai. Estu kula pundi kula hormati sesepuh Bapak Haji Muhammad Gustianto petinggi desa Pak Lurah uga Mustika Wono Tirto Pak Camat Kapolsek dan Ramil kanthi intip pangestu beber ilmu niki dalu wasilah pangkat muga-muga ngejak wasilah rakyat umat masyarakat menuju jalan selamat dunia akhirat Allahumma amin. Wabil khusus keluarga ageng saking Bapak Supriyanto Nuninji Ibu Anis ingkang badhe tolak binjak tanggal kalih ninggalkan Indonesia wonten tanah suci makatul mukarromah Madinatul Munawwarah. Muga-muga kanthi tasyakuran pengajian dalu menika dipun bantu tetunggul panitia Bapak Imam lan sakonco pasukan kula angsor barisan serbaguna kula pengurus harian PCNU Kabupaten Demak uga Dewan Penasihat Bangsa Angsor. Rumah tenun, anggota-anggota aku kabeh bangser-bangser sok ketemu ning swarga. Napa kewono ingkang jenengan dalno Pak Supriyanto panggung sing mbok tata, sound sing mbok sewa, syuting sing mbok kencerno, snack sing mbok dungno kabeh kira-kira entek pira. Muga-muga sedekah ora dadi lempoh ning malah saya tambah bakoh bolak-balik umroh Allahumma. Semakin banyak yang terbuang go tasakuran go pengajian bebere Quran, semakin banyak yang akan datang rezekine dadi gampang angsuran iso nyaur. Muga kabeh utangi do lunas. Awake sehat waras. Sandang pangan ora kurangan beras. Angsuran muga-muga utang-utang lunas. Ya Allah, binane teko kene-kene. Ya Allah Gusti.
untuk umroh kaji tak berlalu berjalan sana bangi ada di kombinasi pakai lebari jambi warma manutan awal dan jai gotulangin wis duit diwi ora usah pingin berbentuk bungkusin jeruni podo wai berapa buka kopi tempur ini sisai kopi dan ngaji ini kuat nanti wangi ngarepi jeruk dan ngarepi orang ngantuk susu lah ini sing pake ngajak makan turu kalau susu malah ngantuk aku datang para jamaah monggo bismillah akhirnya pun hijrah pindah metutuk omah bismillah selangkah demi selangkah jenengan lenggah mirna ceramah kiai Mauidho Hasanah muga-muga kesukaan barokah nambah istiqomah lan ibadah tanggone mana sehingga kula panjenengan nambah istiqomah lan ibadah tentrem le omah-omah anake genah saleh-salehah rezekine turah barokah nunuti Ibu Anis iso tekan wong Mekah Medina betinong isti ngosah kalimat toibah ojo nganti ninggal dunia berjah kecoba mati kan betul iman husnul husnul amin Allahumma sabda ini pun matur kalantur lantur sak menikah somo syukur kula penjenengan tasih kabaringan panjang alhamdulillah kesempatan umur panjang kanilah iman Islam boten sedaya tiyang ya Allah urip ning donya ketiban hidayah wujude iman ora kabeh iman percaya nang Islam ora kabeh wong Islam ya Allah diai kesempatan iso teko nang pengajian apa meneh kok dadi panggilan Dhuyufur Rahman mulo niki syukuri sing pol-polan pirang-pirang kenikmatan ayo nikmat digawe taat aja digawe maksiat dikei sehat, lakoni sholat, ojo iman-iman zakat dikei bodo, ayo lek dan tindak no, ojo dindindi, ojo sumoyo yo nek umur tekan tua, nek ratu kiopora ciloko mumpung ije dikandili nyowo, dikei tenaga iso pola kerja nanti nyambut gawe, dikei tenaga iso duit-duit warna-warna hakei koyo mono ojo ngantek lirwo kowe kok nganti kewajiban orang mbok tindakno kok ditenono nikmat dicikok dipindahkeno wong liya sing teko musibah bencana suwe-suwe awak loro ya Allah akhire gak iso nindakno Israil teko ora iso semoyo masyaallah mulo kesempatan kula panjenengan padang rembulan jembar kalangan ayo dipupuk iman kula panjenengan lumantar udan Quran pengajian tukul nang jero dodo wujude iman ijo royo-royo disenggo temanten anyar senengi ora karuan ing jero kuburan ora krasa kaya seni kelonane panten anyar lucu-lucu fajar masyaallah sapa kala disebut ora krasa kaya penukuran tukul dikirim marang swarga amin Allahumma niki monggo kula panjenengan. Sarful abdi jami'a ma an amallahu bihi alaihi. Mun alon-alon watone kelakon gremet-gremet sing penting selamat, bedina turu apa ora kesel, bedina mlita apa ora pegel sekali-sekali lek rada wengi pendelengi kiai ngatur jiwa ndandani ati niate iso mangkat na. Sholawat Sayyidina Muhammad. Sholawat Sayyidina Muhammad. Monggo niki pelan-pelan ya Allah. Malaikat Jibril niku nyindir. Nek kula njenengan gelem mikir ya Allah isma syita. Fa innaka mayyitun. Uripmu sakarepmu. Sakarepmu lehmu urip. Sumurupa suwijining mangsa sira bakal dadi mayit. Ora ana wong mlungsungi, percaya ya mati, ora percaya ya mati, nggih mboten? Nggih. Masyaallah. Wa akhbir man syita,
fa innaka yufarigu kowe tresno karo apa kowe seneng karo sapa ning sumur apa suwijine mangsa apa lan sapa bakal pisah kelawan sira sawangmu ombo ditinggal bro omahmu tingkat tiga ora digawa mobilmu songo ditinggal lunga anakmu do nangis yang tresno nangisi dadi lolo bojomu ayu-ayu rondo digenteni tangga kowe purwono romono sing gurung ditinggal mati digolekno ganti ngono iki ya ono kok di iya ora sering ngono sing tak kandhani sri masyaallah Gusti masyaallah wa'mal masyita fa innaka ma'ziyun bih berbuatlah sekehendak kamu sakaramu oleh Muhammad ning sumur apa ana piwal sanjratan kowe nandur becik mundu abid nandur ala ing kono wahyu ning sirna kau ana hakmu kuwi apa kewajibanmu kuwi apa ruwet renteng ing donya jalaran manungsa wis ora padha gelem nglakoni kewajibane murid iki dina nikmati tampa dirasakno lali kewajiban ora mbok tindakno opo ditenono nikmat siji kok dipindahke wong liya sing teko musibah bencana iku nggo ngelekno nek awake dhewe iki manungsa menus-menus sing kakean astagfirullah. Mula niki Bu Anis wis seneng syukuran mergo bakal entuk oleh-oleh sing ora iso diaji kerta kelan bondo donya. Niki mengko bakal entuk oleh-oleh sing ora iso diaji kerta kelan donya sak isine. Napa niku? Oleh-oleh apa jaran ketel kuning niku, tremos kuning mboten. Kaji kok boleh senengane tremos mboten niku. Oleh-oleh napa kotor? Kodratul jamah Allah titatur tahtal kakbati anik tirofin dambi apa rupanya tetes luwe moto sing netes ono iwo temeni kakbah le netes luwe moto krono kelingan dosa niki dibanding dunia saisine sugeng kegedor kaya ngopo urung iso buka lawan swarga tapi tetes luwe moto sing hubungi kakbah sentibo niki sore kabar al-yawma nakhdimu ala abwahi wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum niki kosok dadi saksi tetes lek monto niki besok nyekseni Gusti kula luh monto sentibo saking mripatipun Yohanes ingkang tiba kelingan dur sapa bengi omah panjenengan dika al-hajul mabrur ora ana piwales pantes mabrur kecuali panjenengan dawuh swarga amin Allahumma amin mila niki syukur pol-pol niki bakal nglakoni suwijine ubudiah ibadah sing awit zaman Nabiullah Adam alaihi salam ngantek zaman Kanjeng Nabi Muhammad ngantek akhir zaman niki wong haji iki nglakoni ibadah para nabi, para rasul, para kiai, para ulama, para wali. Amin Allahumma. Allahumma. Mula niki masyaallah. Ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannata wa qula ragdan haitsu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi as-sajarata fa takuna min adh-dhalimin. Sing muni Allah muga-muga iso umrah. Sampeyan ora muni yakin tapi ora apa. Ora muni Allah sampeyan. Tak lirik mawon ta. Pengajarnya Allah kau yang mawah kau yuk, masya Allah. Andeng-andeng kencer nonton, sampai mendalam kini kesel kau orang rosso, demak bintoro tekan sambil rotok. Budi sumber botol yang aduh kau yang ngono, kini mendalam kau nongok yuk mendalam yuk. Ini kita sok bolongan pas kencer kini kau yuk. Iya, aku nyilak terus kau nyilak. Ini khawatir kena ingin nyilak apa lagi yang ngarepan botol. Ini tak kebet ya, Yuli. Aku ini ngarepan doa yang arah, ngarepan doa yang aku ini. Kalau ada ngilak terus, ya aku kusi. Tak kebet bawa ini. Allah SWT, Sayyidina Muhammad. Kali ini,
sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha. Allahumma. Sing ora muni Allah tak dongakno untumu lara awas kene. Masalah ngene. Ono gagak notole ujeng kowe ndangak suwe-suwe kemeng muni bareng. Ngaten nggih? Ya Allah. Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata ukula ragadan haitsu situma wa la taqrabaa hadhihi shajarata fatakuna minal zalimin. Ora maido berarti apa kowe? Adam nggonano swarga karo bojomu Hawa sembarang kalir tak lenengno. Masyaallah, rampadan nutukulan rokowan wis sembarang kalir minuman napa mawon swarga endah kaya ngono pekanggo sutra. Busana gumelapan inten mutiara kanggo mahkota kuluk kraton raja ten sono nggonano kabeh swarga panganan apa wae entuk ning iki rokono. Wala taqroba hadhihi shajarata. Nek kowe aja nyedak-nyedak wit-witan iki. Wit iki aja. Lah wong jenenge manungsa. Duweni sifat penasaran gara-gara iblis lek rekayasa dendam kesumat, kowe Adam kedadan sangga lemah, akon sujud marang kowe Adam, aku bakal golek sakedhak turunmu sak akeh-akeh sing bakal tak nggo bancing ndase anakmu ning neraka bakal tak godho nek kowe jeneng swarga aku ora bakal iso godho kowe kudu cul tekan swarga neraka daya. Akhire iblis mara dan menapa iki aku ora kok godho kowe ora aku iki dolan ora kok dines ora iki aku dolan aku mung prangi kowe jajal nekono kata-katanya wala tak kerobah hadihi sajar orang itu nyedai wik-witan ini larangannya orang itu nyedak berarti sampai orang dilarang mangan milo sampai orang usah nyedak tak jikok kebaik temenannya enas sehingga buka wala wedok sama kepencot pura milik barang saya ngolok-ngolok pengen dan muruk mas kok larangan orang itu nyedak kok mas. Nek mangan ora apa-apa lho kok masih tak mangan loro nek kowe ibu kawa bujur-bujur ya Allah akhir Nabi Adam kebujuk bujuk bojo sing bisa kowe iblis setan akhire pun Nabi Adam dahar wakul di masyaallah kowe sembarang kalih disiyakno halal kowe sing penasaran ora pangan kosong-kosong ora apa-apane dipagri ngobek ning pojok ana tulisan dilarang penginjek lho ngono kok malah penasaran iki ana apane kok ora entuk injeng pengen nggih iku lah menungso sembarang kale entuk lho kok yo iso kaya ngono penasaran kaya apa terasane kaya apa padha wedang jae metu langit nek wis duwe dhewe ora usah pengen padha wae lah wong larangane nyedhek yo ora entuk mek berarti lho malah demek-demek ngomong-ngomong wong ning jenenge nyedak ki ora itu apa meneh kok meneh apa meneh kok numpaki astagfirullah la ilaha illallah Adam kowe dolim kowe nyabang sumbi apa sing dadi laranganku mulo dina iki ora pantes yen lenggah panggonan swarga dina iku kowe gatok tekan swarga Nabi Adam diusir saka swarga ilang ambune wangine gondo swarga mampu gondo dodonyo semampun sekarang dosa dino lengun salke tenggene India ibu kawa dun salake ning dunyo tibone ning jedah wong loro pisah bingung ya Allah Gusti bajine kaya ngene dunyo niku bajin harta tahta wanita toyota kota bajin duwe bajin wong wedok salahnya saya bilang apa? Ya Allah Gusti semaput sekarang dosa dino sangi mampu nih baci nih dunyo Nabi Adam ya Allah ngalor ngidul ngetan ngulon bojoku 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 lagi bojo nih tak kulai nih di bojoku ya Allah nih India ngalor ngidul ngetan ngulon satu setahun ngewangis gulai hawa-hawa nangis gulai Adam dunyo bumi semene ambane
wong loro dhewean sing siji diguwak ning gone India, sing siji diguwak ning gone Jeddah. Ning gone Jeddah wong loro nangis kabeh to nganti 100 taun. Nangis Nabi Adam nganti gawe horeg aras malaikat Jibril medhun. Ana apa Adam? Jibril, bojoku di Jibril. Bojoku di Jibril. Kaya napa? Aku pengen ketemu Hawa. Hawa iki piye urip apa ora mangan apa? Ya Allah bojoku. Ya wis nek ana sedelok. Aku tak lapor Gusti Allah, malaikat Jibril mundak. Ana apa Jibril? Gusti, Adam kepengin ketemu Hawa, Adam kepengin ketemu bojone. Ono. Wis kandhanan aku ngomong-ngomong meduno karo Adam. Nek kepengin ketemu karo bojone, dek nek kon njaluk ngapura kelawan aku, kon maca istighfar, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Ningire wae. Akhiripun Jibril mandat Adam, kowe nek kepengin ketemu bojomu, kowe kon maca Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Iki donga istighfar ora ana nyebut bojo. Kepengin ketemu bojo ning dungane ora ana ngrebut babakan bojo, sing penting njaluk ngapura. Sing penting istighfar. Wong iki nek njaluk ngapura takutus tambir robakun innahu kana ghafara. Gusti asalamualaikum ndelok sapa istighfar nyuwun ngapura senajan dosa kaya untung segoro gedene gunung lir kado ijek gedhe pengapura Gusti mau karoso nek pancen tobat nyoto ora mbaleni dosa sing lewat kadaluwarsa rasa getun nelongso istighfar diwaca rahmat bakal teko. Allahumma istighfar itu kandil kalawan rahmat itu pun sak jujur contoh nih ilam tangfir lana mesti watarhamna nek ana robbifir li mesti ana warhamni rob innallaha ghafurur mesti rahim nggih mboten nggih mboten nggih. Akhiripun Nabi Adam wiridan Rabbana dzalamna anfusana karo nangis Rabbana dzalamna anfusana wa lam taghfir lana Gusti pangeran kula kula dolim kula kesasar wani dhateng panjenengan kula wani ora lakoni kewajiban kula wani jiko wakoti kula dahar kula mangan barang sing larang jenengan Gusti kula nyuwun ngapura kula nyuwun ngapura kula dolim kula kesasar 200 taun istighfar bedino 100 taun meneh. Ya Allah Gusti istighfar ping 100 taun meneh. Akhir 200 tahun istighfar sing diwaca Nabi Adam akhir temurun rahmatipun Allah. Rahmatipun Allah dipun turunaken dawah wonten gunung. Gunung niku sobahas arape Jabal. Jabal ketiban rahmat, rahmat ketiba nang kene gunung, gunung ketiban rahmat, rahmat tembus nang bumi, bumi Masya Allah narik sikilipun Nabi Allah Adam. Sing saking India narik sukunipun ibu Hawa sing saking Jeddah delalah sing ngalor ngidul ngetan ngulon tanpa tujuan ketali kelawan rahmat akhiripun Nabi Adam melaku so tekan diri Jabal Rahmat ibu Hawa tekan diri Jabal Rahmat Nabi Adam ibu Hawa ketemu ning gunung Jabal Rahmat ning gunung Padang Arafah Gusti Allah ngendika Jibril sedika dawuh Gusti ya malaikati seksenono kabeh malaikat langit bumi dino iki Adam lan Hawa langsak tedak turune sak anak-anake Adam Hawa sing teko ning nggon panggonan iki Jabal Rahmah Arafah. Adam lan Hawa sak tedak turune sak anak-anake sing mara ning nggone Padang Arafah Jabal Rahmah kene iki mbok deke njaluk ngapura utawa ora njaluk ngapura kabeh dosane tak ngapura amin Allahumma. Mula temriku Al-Hajjul Arafah mula wong lunga haji kudu ning gone Padang Arafah mbok turu terus njaluk ngapura utawa ora njaluk ngapura tetep di ngapura umpama ning gone Arafah kok turu terus sah hajine mulai dudang haji turunan ning Arafah kok turu tok ya Allah Gusti niki Nabi Adam ibu Hawa ketemu ning gone Jabal Rahmah. Dusane di ngapura dilebur, mula sapa sing muni Padang Arafah wangsul kaya bayi abang, ya Allah putih bersih gak duwe dosa dilebur di ngapura. Allahumma
duwe bondo ayo tindakno lunga kaji pancen kuwasa iki kudu dipateni mingke oleh iki sepan bayaran kok dipateni kabeh iki piye durepe to ben lapis dosane malah goblok jamu sing ngene durepe duwe bondo ayo bersolawat super broto bersolawat sing tukang hotel salon ya Allah buntek-buntek ini gimana ilang meneh suara sing mau pas ilang meneh dipasti le bareng ge solawat ge sing maca solawat kadungake sehat asam urat minggah darah tinggi mari wasilah solawat kanjeng sarang-sarang bersolawat orang larang dunia akhirat Allahumma nikoni padang Arafah. Niki Nabi Adam, ya Allah, mulo bejo kados kula panjenengan dados umat Nabi Muhammad. Mulo niki aja kendhang maca selawat. Umat Muhammad ya Allah paling nikmat urip akhir zaman paling keri diuripi ning mlebune swarga dilebokke dhisik pisan umat di Kanjeng Nabi. Allahumma. Nabi Adam sebelumnya Gusti, Gusti, jenengan ngapura kula wonten Mekah. Direwangi kula teng India ngarep kidul netan kula golek bojo kula kula istighfar ya Allah jenengan ngapura kula wonten Mekah. Nanging umat Muhammad teng pundi kemolo anggen dene gelem istighfar yo ngapura, tobaté nyoto jenengan ngapura bejo umat Muhammad teng pundi mawon gelem tobat yo ngapura di ngapura Allahumma. Gusti kula ning swarga sekedhik dosa ingkang kula tindakno jenengan ucapi wonten donya umat Muhammad bedina nglakoni dosa ning donya jenengan wangsul ke wonten swarga Allahumma kula ning swarga nganggo pakaian busana sampun ucapke saking swarga metu ning donya utuh tanpa busana ya Allah umat Muhammad enak bedina nglakoni dosa lek pakaian kaya utuh PKPK itu pemandu karaoke lan joget ya Gusti kita mau bener jenengan tutupi jenengan santri jenengan maksud ini wonten swarga ya Allah Allahumma amin la ilaha illallah Gusti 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 kula niku sekedhik dosa wonten swarga jenengan timbake ning donya dipun pisah kalewan bojo kula ning umat Muhammad bedina nglakoni dosa mboten jenengan pisahno kelawan garwa putri jengso kelon satuwarga Allahumma mula syukur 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 Masya Allah Nabi Adam Ibu Hawa akhirnya cekal-cekalan pejit-pejit ade biye dek gambarmu biye kabarmu biye dek mas ya aku Gusti mas aku makan sampe cekalnya ada tikus barang tak makan ya biye mau kanan diunyur anak apa-apa Masya Allah Gusti gue makan apa dek sampe cekalnya mas aku gue gak kerap apa gue ini anu aku minta gak suai-suai ini Masya Allah niki Nabi Adam akhirnya cekel-cekelan Nabi Adam kalau ini buka Allah terkini pada Arafah langkah liang
sendang demen Muzdalifah keturun mula wong-wong sing lunga haji kudu mabit ning Muzdalifah istirahat turu teng gene Muzdalifah ibak Nabiullah Adam alaihi salam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki tak lakokake kronologine wong kok do haji. Ibu Anis kersane paham jenengan mengke taun sesuk ndak budal daftar nggih Bu. Allahumma ojo ngantek lirwokan Gusti Malaikat Jibril ngendi ngeten. Alaman niki ngantek boten apa nggih Pak nggih? Ibu ngantek seneng Bu. Nek boten ngantek boten seneng. Awak itu seneng ngene ngantek lho Bu. Ibu alaman taroka faro idomo he eling-eling sapa-sapa sing wani ninggal keperduan kewajiban perintah pangeran wong iki wis wani metu saka rahmate pangeran nikmat diwenehno krasa dhuwit arta dhuwit ora nindakno. Oh ya Allah nikmat impindah gone wong liya naudzubillah amin naudzubillah amin kena kowe nyambut gawe sak warete kumpul bojo kelon sak keling jeblose jagong sak kesele uduk nganti ngobong lambe salat kira suwene kok warna-warna wae alesane masjid dodae musala api kaya ngono kae. Ya Allah speaker sing ngandhang banter suarane lah kok ya ki wontenene jeda basa kupinge tong-tong-tong jare kurang seru ana kentong malah mapan sing ngene ya kowe dhewe setahun mangan sak warke gayung sak kebak wetenge sebulan Ramadan setahun sepisan kon basa warna-warna alesane jari ana mah wetenge ora kuat tempet rokoke gayane bengi ora malu mangan sahur karo anak bojone lha kok iso-iso pasar sumber rata ning kecamatan Candi wono Tirta mlebu warung gendandul ketok sikile mulai tekan omah gayane yo ida itu wae oh cerita ora basa. Ya Allah Gusti, poso, zakat ora ngetokno, haji ora moro. Ya Allah Gusti, sholat sakarepe dhewe, masa Allah, mesakno wong bagus kaya ngene, ayo kaya ngene besok diodel-odel singgah dikecek malaikat apa ora mesakno istighfar nyuwun pengampun. Astagfirullah. Ngurip ning alam donya kudu gelem dan iku wis dalane wong urip mikir mibadae dikon atine gun nangke pikire supaya sampe manungsa pengin munggah swarga maksiat ningkang iku gaweane saben dina manungsa do
ana sing mbok gawa to yo lek ndang tobat ayo lek ndang daftar ayo lek ndang umroh ndang ngaji yo mumpung iki dikek umur dawa 100 taun ra ono ora duwe duit utang tangga iso ora iso mangan jalo kanca kena ning akhir aku ora bisa kowe arep jalo sapa ayo ndang tobat saudara Muhammad. Ya Allah Gusti orang itu kalau mangsa dosa gawe dosa nanging aja nanti bisa anu ketresno piting tresno merga jalan saka kulino aja digawe kulino dosa dan tobat kiai mengwajibkan dakwah jenengan manut alhamdulillah terserah wong pinter sampean tuwa jenengan mumpung kula kandhang-kandhang jenengan mboten buku kula-kula nggih mboten serik dene besok nek digecek malah kakrasa-rasakno ora iso kiai ngandani ora iso kiai nambani nek ora mbok buka manah ati nek ora mbok uwahi apa gunane ngaji muncrat idune kiai ne lho akeh pengunjunge lebar pengajian rano bukti ning WC wis bablas ditambah no suruh sengini ampun gugu wong doyak-oyak numpak bis santai keri rapopo mesti tetap dicikuti sampun rakini Arafah maghrib suruh sampan sholat jamak tadib maghrib kalawan isa numpak bis tenggene Muzdalifah ojo lu mau teko Muzdalifah nek durung lewat jam rolas tengah wengi Nabi Adam ibu kawat tenggene Muzdalifah keturun jam loro bengi ngelilir nungwangis ngoser-ngoser kaya wong setep kaya wong kesurupan Gusti nyuwun ngapura Gusti Jibril medhot ana apa meneh bojone wis ning kono sisan ngono Pak lawang lawu benak pokoke gegeri wong nongas lan wis santai gegeri malaikat rasa turu tenan malaikat rasa turu aku bingung kurang suarane ana apa Jibril aku ora butuh donya, aku ora butuh hawa-hawa, saiki ora kaya biyen saiki wis ireng. Astagfirullah. Dajal piye, Mas? Biyen ayune kaya ngono, saiki ya Allah Gusti, muni. Dadi anak telu kok wis pating kemprot tenan. La ilaha illallah. Masyaallah. Ana apa Jibril aku? Aku Jibril. Bojoku sing ngono, aku ora butuh kawan. Aku ora butuh donya. Lah ana apa aku kelingan? Gusti Allah ngandhap, Gusti Allah murid-murid, Gusti Allah nesoni aku ana swarga. Aku ditunduk saka swarga, aku diuncalke ning bumi. Aku kelingan. Bendina kula ngeling marang wajah prapanipun Allah ngandhap. Jibril aku ora butuh donya, ora butuh manungsa, ora butuh apa-apa, aku butuh rindu. Aku butuh swarga Jibril ya wis ndang ana sedelok Jibril munggah ana apa Jibril Gusti
bareng matur, iya Adam kepengen nyuwun ridho panjenengan, Adam pengen nyuwun balik melih wonten swarga Gusti. Oh, kaya itu ridhaku lan balik ning swargaku, Adam konen tawaf. Lah tawafi wonten pundi Gusti ning Ka'bah? Lah Ka'bah wonten pundi kowe gawe ondise? Lah kita melipun Ka'bah wonten pundi Gusti? Kowe jangkah ana lor kidul wetan kulon swarga iki. Swarga iki tengah-tengahan. Jangkah ana teko kidul, teko lor, teko wetan, teko kulon, tengah-tengahing swarga tiba tiba nang dunia, nang bumi kan sering ngendi, lot ngertos ya tukang batu nih kalau botol tanah ini benang gila kan sering kan lot nih, apa bandul, bandul paham ya? Jibril, tiba nono bandul kan sering ngendi dia kuih, bangunan kabar akhiripun Nabi Malaikat Jibril diperintah jangkai lor kidul wetan kulon nibani bandul kencere tiba ni bandur ning Mekah. Umpomo lo tengah suwargo, tengah-tengah suwargo ditiba ni bandul kok tiba ni ning guni wono Tirta yuni kene gak baik rasa ni Mekah meriko delalah tiba ni tenggeni Mekah ya kono kuih gak yuk kabar wis medun Malaikat Jibril medun, ya Jibril, aku pengen balik ning swarga, aku pengen jaluk ridho. Aku ora butuh apa-apa, sugih tak gawe apa aku ora butuh ridho gawe apa. Aku jaluk ridho Gusti Jibril. Ya, nek kowe pengen entuk ridho ning Gusti Allah, kowe pengen iso balik ning swarga, syaratte kowe kudu tawaf. Lah tawafe piye? Tawaf ning endi? Tawaf ning Ka'bah. Ka'bah ning endi? Gawe dhisik. Nek gawe ning endi? Ya tak dudohi. Ki mau tak lot tengah swarga. Dari tengah-tengah swarga ditibani lot iku Ka'bah dibangun ning kene iki. Ning kene Makkah. Mula dina iki kowe gawe Ka'bah karo bojomu Hawa tak iwangi. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubaraka. Jenengan mengge teko nerokake Pak Kiai karune karome wong Nabi Adam we nerokake Malaikat Jibril. Mula ana karo ana karom iku yo contone Nabi Allah Adam Ibu Hawa nerokake. Nek ora iso amin yo ora apa-apa. Pokoke kiai iki mumpung donga sampe amin amin muter betul apa-apa. Sah. Tenguk-tenguk muter-muter mung kaji niku sing penting tenguk-tenguk ning Arafah muter-muter ing Ka'bah kuwi kelawi iso pamarang mulai kaji ora mau ngomong meneng tok. Sah. Enak toh, jadi orang kudu apal, orang kudu ngaku bahasa Arab sing penting teko nero ake, orang Nabi Adam nero ake toh lah penting bilang, kayak orang usah nero ake, teko amin ya usah mulai dari kaji, amin bismillah salam ala Sayyidina Muhammad pergi haji ke tanah suci pintu kok pintu pintu kuwi karepe nuwono dam
pitu niku bumine ya pitung sak, langit sak pitu, sedina iki seminggu ya ping pitu. Mula pitulah mung ping pitu supaya entuk pitutuh, pitulungan, pitungkas. Pitutuh tambah hidayah, istiqomah lek ibadah, wis tau ngubengi Ka'bah, saya ndokong lek lakoni jamaah. Amin Allahumma. Niki mergo ngubengi Ka'bah, ping pitu entuk pitutuh. Sing nomor loro pitungkas. Kue angger ikhlas ngubungi Ka'bah ya Allah awani waras pitungka surah api waras yang banter aku menolong-olong api waras yang pantes kejobo nopo alhajul mabrur laisalahul jaza ilal jannah sing ngubungi Ka'bah wangsul meleh wonten Makkah wangsul meleh wonten jannah wong haji munggah suwarga Allahumma pitu pitulungan malah wala ya Allah dungani sinem badan duwite sono pirang-pirang orang duwe utang uripe tenang rizkine gampang Allahumma amin. Nah malaikat Jibril kena ngopo kok mubengi ngimo lah kesunatan lah ilengan tau lah kok ini kon ngimo ngeten Nabi Adam mergo atimu ono ing sebelah kimo ati niku ninggone sebelah kimo mulo atimu kudu mbok taleni kelawan Ka'bah kelawan Baitullah omahe Allah kelawan Gusti mulo atimu kudu mbok kencengke kelawan Ka'bah mubengi kimo Senin yo ngene Selasa yo ngene Rebo yo ngene Kamis kok bali mrene wah didak-idak wong ireng kowe tokan niku siji yo ngene loro yo ngene telu yo ngene nganti ping 7 kudu ngene nek nganti ping 4 bali mrene kok mubengi balik nemen wah tapi tidak mengira-ngira gua gudik di dalam apa kok wong itu aku ya Allah Gusti wong ngira-ngira mereka orang Afrika ya Allah susunnya santai kita ini mulai sampai lumbuk-lumbuk ya Allah Gusti iki aturan nyun sewu rumah orang sik tak Ka'bah ini yang terporos poros ngertos ya hubungan ibu mirang betul Ka'bah ini yang terporos hubungan itu berarti tolak ujungnya ini ngono kita ini jero ngono kita umpama ngubungi Ka'bah ini njoba ini masjid buatan kini gawe Ka'bah dia mau ngubungi orang gunane kudu ngono kuih ini kaitan relay relay itu aturan tatanan ini ku kudu ngerti ini nek sampeyan kok kemis balik mrene weh Senin yo sholat Rebo yo sholat Selasa sholat kemis ora sholat yo ora idak-idak malaikat paham nggih. Niki agama, ora agama kocar kacir ben urip iki ora kocar kacir, akal mikir ati dikir. Nek mikir tanpa dikir pirang-pirang sing do dadi kentek. Niki nyambut gawe ya nyambut gawe ning aja lali kewajibane. Pangkat titipan bondo sampiran. Piro suwene dadi lurah? Piro lurah paling suwe? 5 tahun, 6 tahun. Perang nek cocok iso ping 12 tahun. Peraturan anyar iso ping 3. Nek pancen cocok rakyatmu 12 tahun akhirnya ya tetep pensiun pangkat paling dhuwur almarhum nggih napa mboten nggih yo saya Pak Lurah mau presiden iso leren gubernur iso mundur bupati iso gak dadi DPR iso lengser camat calon mayit tentara dunia ini hanya sementara polisi hati-hati bangsa salat iku kudu sing bener pasukan kiai dilakoni lurah aja wekal lagi ibadah RW rumoke aja karmu dhewe RT salat ora nindakke besok digecek ndase ora RT kene sori Pak RT ora RT kene yakin ora RT kene RT kono kae ya Allah Gusti masyaallah waras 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 Allahumma la ilaha illallah jaman saiki wan jaman edan sanurut bujuke setan sabenina golek sandang pangan nganti lali nyembah waneran jarene yen orang ngedan ra bakal keturunan ya Allah jaman saiki I'm not afraid.
Gusti, kula pun boten sagah, kula pun boten sanggup, umat kula pun kenyek kalian kula. Permoke, ibu, dimiringi aja mikir diminta, dimiringi. Niki zaman Nabi Nuh. Ya Allah, Nabi Rasul boten diderei. Mula saiki para-para kiai, pengasuh pondok, pejuang-pejuang Islam ngapunten kiai. Jaman saya akhir patang perkara siji. Masjidun pinati kawin layu saya nabihi, masjid musala dibangun gede-gede ning kira temene ora padha mara banter swarane andan ning ora gelem marani andane. Nggih, wancine. Sing nomor loro, rajulun salikun fi kaumi suq. Rok wong apik ditape-tape kiai diserimpungi. Iki zaman akhir iki. Kiai-kiai diserimpungi, walah kiai loak lau bengak-bengok nroka-nroka kaya tau modar kiai. Ya Allah, wong salah bunga-bunga, wong bener diincer-incer, wong Allah dipuja-puja, wong apik ditape-tape, wong salah bunga-bunga. Iki cita. Wong cilik diangkrik-angkrik, wong lara dicuta-cuta, wong pikir dusir-usir, wong miskin disen-isen, wong kiri diece-ece, wong gede mikir wadune dhewe, wong sugih anane pamrih, wong bagus patrapane kaya wedhus senengane mlutus, wong ayu nek bengi metu guyu-guyu mamer nopo-opo, tawake 300.000. Iki wis zamane. Wong pinter ora bener malah keminter dadekno keblinger, bumi lor kidul keder, bumi keder merbake wong pinter sing ora bener. Nek wis muni keder, bumi keder lor kidul keder dadi orek, bumi orek menungsane dadi padha umek. Sing dhuwur mangan wareg, sing ngisor klepek-klepek. Wong tuwa saiki wis ampek,
bekani do sesat mikir ya anak itu koplo conya biski brandy banyuwangi diudek-udek nanti keletek-keletek anak itu untuk yudho dablek-dablek pecicilani orang mandek-mandek senengani naik dimek-mek lebar dimek-mek wotan ngerasani bunek-bunek segom lebu rasanya nek jebul jeru wano jabar bayi saulek-ulek mbok sopo semutek-utek gorong duruk-duruk ngiyak ini gak jam 11 pemanasan ini saudara Muhammad Nabi Nuh itu ya Allah umatnya gue dengan si marut dan pasangan itu selalu lakarmu bino pun ke Gusti pulau pun gue dengan saga jadi kan kukut partai ini mau sedoyo masya Allah Nabi Nuh sampan partainya sedoyo entah iya umat kulau pun buatan tiap sangat ratus tahun kulau dalam buatan sederek kulau patahnya sederek oh ya wis nek panjang kulau yang membunuh Jibril woy maduno kondani no nek panjang kepingin tak entah iya tak patah ini tak kukut umatnya jadi ini iki kon gami perahu mbok menawa ono siji loro telu sing umati iman melawan aku ben selamat orang kena banjir bandang gede iki kok bakal takai musibah banjir gede tsunami tsunami ya Allah Gusti nek kepleset masyaallah ngene kowe kandani akhire Jibril kondokno ngendikane pun Gusti Allah kowe kon dari perahu mergo iki mengko bakal ana banjir bandang gedhe. Lah perahune gawe karo apa? Jibril gawe teko kayu. Lah kayune teko ngendi? Kowe nandure sik. Nandure ning ndi? Nandure ning dhuwur gunung kono. Mergo gunung sok elem. Masyaallah, 900 tahun dicic dinyek karo wong-wong kafir. Dinyek karo umate iki bakal ana banjir gedhe ngenteni gawe perahu sak gedene nandur kayu kaya apa? Masyaallah. Fitnah bakal barokah diolo-olo arep teko mandine donga wong arep mulya mesti arep sing olo-olo diiri diterkeni dikasuti mergo nikmat sing gedhe saya gedhe sapa to sing ora iri diselipungi masyaallah sallallahu alaihi wasallam amin niki monggo pelan-pelan angen-angen iki dites kesabaranmu saya dhuwur imane saya cedhak takarunan pangerane saya gedhe ditambah ujiane Nabi Nuh ya wis kowe njaluk mukut umatmu supaya arep angkat tangan bareng leren kowe njaluk pensiun ning sarate iki kowe kudu nambah waktu sak gedhe ning kayu iso digawe perahu ya ana pirang pintu nandur kayu jati sak gedhe-gedhene bareng gedhe diperintah Jibril kondo Nuh kon gawe perahune iki wis wancine selama niku wonten teni kayu wis bolak-balik dalan dulur tenang aku ki mau diperintah kon gawe kayu kon gawe perahu kowe iki kok bakal banjir gede tenanan ayo yo ayo tobat ayo numpak perahu ha lho ora ana tigon ra ana udan kok banjir iki ono saya penting saya edan wong edan kudu ngerti masyaallah Nabi Nuh diedan-edanake digetir-getirake akhire pun Nabi Nuh kayu gede digawe perahu dipuntatai kelawan Nabi Nuh lan umat-umate iki sing percaya kelawan Nabi Nuh perahu dipuntatai perahu urung antek dadi urung antek alus urung antek jeruk wong kabeh lengenyek apa-apa ora perahu ditulisi kok WC umum tung woro-woro kabeh-kabeh rakyat kudu ngisi perahu iki nek nanti orang gelem ngisi perahu ini bakal kapidono pancung onalun-alun bagas jonggo wabih rakyat antri ngisi perahu ini Nabi Nuh lengece kaya ngono ya Allah saat ini ngenyek Nabi ngenyek Rasul perahu dulu dadi diisi WC umum antri ngisi nanti kebuat perahu ini ya Allah Gusti enten wong tuwek nenek-nenek penyakit terus merawana komplikasi meripat lamur awak patin ya Allah boyok pegelen la ilaha illallah asam urat darah tinggi penyakit kalpanu kadas gurat belek komplek penyakit wis tuwek nenek-nenek sisan tuntun tuntun ya napa mbak areng ndi aku areng ngising ning perahu kae wong tuwek nenek-nenek penyakit werna-werna ijeh pengen ngisi perahu kae
tuntun yo nggih. Siji mboten ditutun karo anake. Bareng munggah ondo mancing ning pinggiring prau. Kancangi, kancangi. Kancangi. Bacangi putune, bacangi karo anake. Watuk bae putune kaget, ucule bacangan mbahne ucul gledak mlebu ning jero prau, glagek-glagek mangan warep ning jero prau. Ning aneh ben ajaib, bareng tekan jero prau tangi jenggelak mata padhang. Sing aset apakmu kandas kurang waras. Boyok, walah ya Allah sing asli melu vertigo ilang dase nek. Melune asli ngelunik ya Allah Gusti asal urat minggah darah tinggi mari seger buger waras ngomong sopo sopo sing duwe penyakit loro apa gae sing ngombe mangan bekakas sing jero perahu kene penyakit bakal waras antri sakane iki jenengan diwiso iki penyakit pernah akhirnya sekarang ini mau antri gue girek nih gue karcis antri bertombo penyakit belian masa murah nih pokoknya pukul raya kebak kan Faisal bareng anak kandang nih gila percaya itu soalnya alas ini gak paham akhiripun sekarang ini mau ya Allah penyakit omong lebih waras ngantek sembarang barang sini perang itu telas usung antri jeburan-jeburan sakuyoye kaya ponari lho sakuyoye bareng dobi kaya Allah Gusti ponari kaya lho kan wah sokong muntel-muntel nanti perang ini ku dibilasi disikat ije mandi buah ini mau dikerok ije mandi nanti dicukili kayu ini dipangan waras wah itu kayu sih itu usapnya apa waras boleh pegel usapnya kayu akhirnya kayu ini ditangkai mati terus ini jadi perahu ngombok jadi gede kurung jadi dipaculi dipangan dek-dek senjata makan tuan saudara-saudara mau isi ini dipangan ke edini Gusti Allah kok diecek, rosok diecek akhirnya perahu bisa pun wang sini banjir badang teko wis no kue numpak perahu kan tumpak lan kayawan sing rani dosa tumpak nang perahu bakal ono banjir gede iki nabi no oyak-oyak karo anak ikanan kan angger ayo ngger melu ngger numpak perahu iki bakal ono banjir gede aku mana guru kelompok kudu kelompo kelem ngir aku menek gunung-gunung yo kelem ngir aku menek kudu kelompo sing dhuwur gunung kelem ngir ya Allah rumake kaji yo ping pira nek anake becoreng kaya ngene iki ya Allah Gusti Pak Haji anak wae cuci astagfirullah tapi menang Pak Haji alhamdulillah mung sak idune bolak-balik kajine anake kok ngombe wong tuwa ora bisa munggah swarga diseret anake mlebu neraka iki rungokno mula aja mikir awake mikir sak keluargane anake dikasih iki disekolahke Allahumma akhiripun ya Allah nabi no banjir bandang gede banjir bandang kelem wabek banjir bandang nerjang Mekah Mekah ana bangunan siji jenenge Ka'bah Ka'bah kena banjir bandang zaman Nabi mau dewel ilang Ka'bah kena banjir bandang tsunami gede zaman Nabi mau mung kali pondasi ning Ka'bah ilang kali pondasi iki zaman Nabi Adam Ka'bah mau ilang tekan zaman Nabi Nuh alaihis ya Allah Gusti kaya ngeten iki hikmah napa aja bisa ngece karo kiai ngece karo nabi ngece karo rasul ya Allah musibah bakal teko barokah bakal lunga ae kok duwe pira benala anake ora iman kaya ngono masyaallah wong tuwa mucak idune mosek-mosek wiridane nek anake becolek kaya ngono ngece ngombe gak sida wong tuwa mbah swarga duwe wong tuwa seneng hati nih duwe anak pinter ngaji nih wong tua mati nang kuburan anak kang urip maca Quran lan tahlilan Allahumma aku wong tua liru mimpi nih alapaka algetor kurine wong tua mati nang kuburan anak kang urip tukaran rebutan
rambut semira labang gaya ini kaya BRD bule mung dasing dompet orang disini gaya ini ya dirantai lu sih nyolong sopo toleh karo kiai rani karo guru ragu karo bapak wani getak getak karo ibu malah nesu nesu karo simbah wani bantah karo pade dugu mede karo paling matanya mendelik kon nasi orang suci saiki madrasah tur wegah kon nyambut gawe mripate mlele gak dino ngeke sego kon ninggal orang mangkat dibuat mulai dikel orang panayu ditekak masyarakat buca orang tau ngerti Quran HP ini ngomong-ngomongan esok WA bengi WA turu tadi turu WA usaha Quran Quranan ya Allah jangan usaha edan kemaksiatan kemuntahan kejahatan perzinahan berkembang pesat terang-terangan orang cokora perawan sentuh orang ketinggalan sandal reklat mitri kilang tuwek-tuwek orang wiridan kene ya ana. Mriki ngeten. Monggo ya teko. Ya Allah Gusti jaman, ya iki ya jaman ya Allah, jaman wis edan jaman wis semuanya hanya karena Allah.
kowe dadi wong sing paling elek kanggo awakmu dhewe. Saandaping sampun para makhluk senajan pinterku sundulake sugihmu kena-kena duwit kuwi iso ngurangi segoro. Ora usah adik-adik ngadiku ngadikuno. Aja do lumangsa bisa. Ning bisa lumangsa mergo amalmu durung mesti ditampa. Ora usah golek eleke wong. Sing ditingali orang baguse, sing ditingali orang suge, sing ditingali orang pangkate, orang ayune rumoke, iman takwane, inna akramakum indallahi rumoke sire. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati, iman. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya. Tetapi iman takwa paling pertama, harta benda yang tinggi akan ditinggal mati. Tetapi dengan ilmu tambah jadi ilmu. Harta pun perlu, harta pun perlu. Ingat awas perempuan. Tetapi iman takwa paling pertama. Cantik pun perlu untuk apa betul? Ayo pirosui ini. Sing penting jeruan ini. Tiwas jorone ayu nek jerone. Assalamualaikum. Ibu, dipahami di rumah ini. Wong wedok lamili dijogo. Ojo pisan-pisan ramus garwo. Mireng bu. Warna busuk kau dan jendela filhats kaci rentok namukan lambi ini dijogo ojo ngelek-ngelek mongliyo tiga bin dikit istighfar sholawat diwocok ojo merawas mengelanang kubing burung makna kudunganmu lho keser-keser betul-betul pengajian mulai kok jiwani mengelanang rokok nah kasumina kau ngelanang tak ada ini kasumina kau ngelanang parmi teko pora ini sungini ono yuk kasumina kau ngelanang ini ojo bisa-bisa mani mengelanang atine sing syukur, awake sing sabar. Ngeten nggih Bu nggih? Aja pisan-pisan wani wong lanang kiai yo lho kok ahli wiridan, ahli dzikir kok syukur nek bojone galake gering kok yi tenang wis. Mungkin mati krawo sing wedok galake ra kanang sesuk geri-geri pitu sesuk ana robot. Sampe galake bojone aku nek mikir tanggalku yo gumun kok kok tukaran esuk tukaran awan tukaran kok sesuk meteng lho besok. Ibu berwakil mak Nabi Ibrahim Jibril aku raih maniman songkok Gusti Allah tak balik nonang Allah songkok Allah tak balik nonang Allah aku raih maniman untukku sapiku wedhusku tak korban nake kabeh aku raih maniman dipare lapor aku kok diganjar diparingi putra diperintah Gusti Allah kon ngorban nyembelihno tak sembelih iki ngendika nipun Nabi Allah Ibrahim niki dere kagungan putra sembrono ora kena ngomong sembrono pas nalika ngendika Nabi Ibrahim dere kagungan putra suwijining dina Nabi Ibrahim mlampah-mlampah wonten negari Santem niku ning ngelewati Sumerep Wanaja ingkang nembe nuntun putra. Wong wedok nuntun anak. Nabi Ibrahim niku nangis teles ning mata kaya ngapa umur sampun 8 dasa dereng kagungan putra. Akhire kondhonga dhateng Gusti Allah. Rabbi habli minas ya Allah Gusti Toyo Gusti kula nyuwun anak ingkang soleh Gusti kula nyuwun anak ingkang soleh Gusti Nabi Ibrahim donga Quran sampean maca mboten enten mulangi donga njaluk anak sugih mboten enten kula nyuwun anak ingkang pinter mboten enten duwe anak sing
soleh soleh Allahumma. Tiwas internet orang soleh gawe apa? Tiwas pangkat radius orang soleh gawe apa? Pinter ranjaran cacat, suki ranjaran cacat, bagus ranjaran cacat, ayu ranjaran cacat. Sing penting akhlak soleh bener, pinter pinter bener. Jaluri anak soleh. Sing iso ngirim donga wong tuwa ya Allah. Akhiripun Nabi Ibrahim nyuwun anak soleh. Gusti nyuwun anak soleh Gusti. Jibril sing kodhawuh ketemu ora duwi Ibrahim kandhanono. Iki nek dene pengin duwe anak meneh gandhe bojone Siti Sarah ora iso meteng Ibrahim kandhanono kon rabi maneh. Sing ngono sedaya ana sik. Rabi meneh krana Gusti Malaikat Jibril medhun Ibrahim piye Jibril piye aku njaluk nyuwun anak Jibril ya Allah Gusti Jibril aku pengin duwe anak Jibril ngene Nabi Ibrahim nuwun nek kepengin duwe anak gandeng bojomu Sarah ora iso meteng kowe kon rabi meneh tenan to ora iya iki lho WA-ne Gusti Allah kok cepet iki lho iki kon rabi tapi Ibrahim kon rabi meneh. Akhire wangsul matur karo bojone Siti Sarah Dewi Sarode. Aku entuk wahyu saking Gusti Allah. Aku kon rabi meneh. Piye? Langai dulu mayatku. Kira-kira bojone sampean mayu angsan apa mboten, Bu? Siti Sarah lu ngono, ora iso. Ya apa tadi? Iki SMS itu saya lagi lewat sana. Alah apa ki editan ki? SMS palsu tuh ya. Jibril, Jibril, perineo Jibril. Menopo Nabi Ibrahim kondo bujuku saro. Iyo saro. Pancen Gusti Allah mau gue WA tak gue waku. Iki lo nera bersoyo. Pancen bujuku kon rabi menang. Kayak rumah kurang lewe. Enggak nih. Cemburu wae sengaja iki akhiripun Siti Sarah tenang kuwi wiane sapa Gusti Allah ora editan tenang dhek yakin tenang dhek ya wis nek ngono tapi lagi kamu seneng kae mau reto apa nyai aku ra iso tak boleh wi Khotim iki pembantuku kuwi wae ya Allah Gusti ra iso nek wi apa saingan Sarifah ya Allah Gusti Allah Gusti gelem aku rasa iki kowe nek gelem ya iki bajar oh ya karene ngono kan sing penting ora dimeneh ora kudu karo kerti ora cocok karo kerti ora jadi pun duduake Siti Hajar ke Khotimah lu makno sih kita tuh pikiran ini harus ngerus dulu. Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad. Akhiripun Rabi Melik kelawan Dewi Hajar bojone Nabi Ibrahim kali Siti Sarah, Siti Hajar, Dewi Hajar, Dewi Sarah itu wis dirabi bojo loro bolak balik iki ora mateng mateng Gusti, bojo ora iso mateng lah kok piye to? Jibril nek ora piye-piye, ora iso mateng piye kok ora bicarane. Kuwi ngene iki piye Jibril piye Jibril akhire Gusti aku tak patut Gusti Allah Jibril munggah menuju akhire pun Jibril nek kepengin Ibrahim duwe anak bojone iso teng Ibrahim bekakase kon nyervis dhisik akhire medhun malaikat Jibril Ibrahim iki WA saka Gusti Allah saiki iki tenang kurang iki iki nek kepengin bojo meteng dhewe anak bekakasmu kudu diservis dhisik
apa kok kok umayu to kan sapa tau kata tangga si pamula ngetok kuncup awalu man ikhtatana Ibrahim alaihissalam bil kutubi bi umri samani nasaratan umur 80 tahun diperintah Gusti Allah kon khitan kon sunat biyen urung ana dokter dukun sunat pripun nek kita bil kutubi kelawan dadung kapak perkul gangso saudara-saudara. Lho sampean tulisan wadah beras gabah tulisane jangan pakai gangso. Lho iki kok sunat kanggo gancur demi perintah Gusti Allah. Demi ya Allah kurban ora imane man pedus sapi dikurbano. Iki diperintah bakal kasih kon mentok tarik wancem perkul. Ya Allah larane gocak-gocak gedhe ora ana karep bareng dadi kok kowe sing ngrasakake yo. Cilirane gedhe rasiate antun lemane. Astagfirullahaladzim. Mulai wajibnya nyekel nih, siapa nih? Bro, deh, berani nyekel nih, siapa? Rauh, sata, bingat, muloh. Ini meraih, siapa? Mata, wis kaset, kok. Terus kayaknya, wis kadung, ngurang-ngurang, menteng-teng, kok malah. Jadi, menangku, mana boleh raih, siapa? Gitu. Ya, apa, Gusti? Wedang susu dicampur jeruk, guyang guyu karo